Ya iki pamundutan saka wis diaturake ya iki susulan kula nyuwun tembang gubuk asmara ingkang nembang Mbak Tatin salam saking Bu Sumini Desa Srepeng Srepeng dan mie ayam Pak Min. Oh ya Jalan Pandanaran 2 Semarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, Bapak Tumiran dari Pelayan nyuwun lagu Gubuk Asmara. Yo. Bakso Pak Kumis nyuwun lagu Gubuk Asmara. Wassalamualaikum. Lan sambel kemangi. Oh ya. Diaturake. Oh iki catatan mau. Iya. Yo, diaturake. Yo, Din, iki panyuwunan kowe kabeh. Yo resikune dadi artis sing ngono kuwi. Kudu tanggung jawab. Saiki mulai kudu belajar, ora mung belajar gujuk asmara tok. Lali janjine podhang kuning, podhang ireng kabeh disinau. Yo. Supaya nek disuwuni pamirsa ora gawe kuci waning para lenggah, yo paning saya dhuwur uwite iki saya akeh ulere. Ha iya. Saya gede angine, saya gede angine. Iya. Ya pancen ngono kok ya, Mak. Ayo gubuk asmara. Oke, Pak. Nah, langsung. Ya. Iki amplope akeh banget, arep tak jaluk ora? Isine. Isine tak keke aku ora nek. Nek amplope mah. Ayo sak isine aja kuwatir. Wo iki. Oh, iki sing rada kandel ketoke sing saka Srepeng iki mau Din. Wis koster pengro. Oh, alah 50 dilempet akeh banget. Ora kok, ora 100 ya. Karo sing nyuwun sambel kemangi mau 150. Yo, nyo. Nggih. Wis bayaran akeh kowe wis. Bubuk asmara nyo. Siap. Sak le ngecet. Heeh. Kok le ngecet? Ayo gubuke dicet sisan. Ya. Tenuan nggih, Pak. Heeh, kuwi koyo. Tenuan nggih, Pak. Pak. Nuwun nggih, Pak. Ya. Dengaren. Kok rumah saku suwe-suwe iki ora nuwun nggih, Pak ning nuwun nggih, Pak, luwak. Pak. Ya, wis lah apa-apa. Kok dengaren piye kabeh yo tak kekke mau sing wingi bengi ning Jakarta yo tak kon ngukuti sinden-sinden iki, sawere kukuti. Iya. Ha nggih, sakniki kok bolong. Wah, ya. Wingi-wingi apa buntet, Pak? Pinggir ada buntet ya oh, ini senengane ora. Aku kan podo karo kowe aku kan niru kowe kak podo kulon apa? Ben bolong ya kan maksudnya? Ya kowe ya lomo, aku ya lomo kowe lomo ngemenai lagu, aku lomo menai saweran ya oke, kudune ngenten iku nggih soalnya aku wis ternyata nampa saweran kita orang tak kayak sinden-sinden ki cilokono. Wow, ya. Kok ciloko? Ya pokoknya ki kesandung serimpet laku niki sore apa enak. Wow. Terus aku manekung semedi. Ono suara dewa sing dumeling neng Karno. War. Ono kui. Terus tak artek ki, oh berarti di sawer sing marai nyandung serimpet. Mula tanpa nono ini naik kebaca esok wi lemu nyanyi ora podo karo duit saweran ya tegese biye tegese kue nompo saweran misalnya tekan 500 700 ini lemu nyanyi ora ape wah ciloko kue kue ngerekasa ke awakmu dewe kayak gini apa? Wah wis to sandung serimpet wis to percaya uripe ora tentrem ya karo bojo padu terus? Karo anak ra dipercaya karo tangga teparo dirasani wis pokoke sarwa ora kepenak. Iya. Nek kula mung sak dermo nampani. Lah ya le nyanyi sing apik mangane. Disesuaikan ro kuwi. Nek kowe moh nanggung akibate ya apike didum wong luru. Oh iya. Ben nek sandung sandung bareng ngono. Wah, cocok ngono iki. Kerungkep ya kerungkep bareng. Eh ora. Lah. Lah piye? Ah kerungkep dhek kowe kerungkep aku ora kerungkep. Lah kok aneh baul nek krungkep kabeh. Lah jare bareng wong loro dikeki. Nek percuma, kowe krungkep? Aku ngene. Nek kowe ngene, aku krungkep pokoke kudu satundo sak bilik-bilik. Iya. Ngono kudune. Iya. Tak nehi nggih. Pira? Lah iki mau pira? Aku mau 400 e. Ya jenengan 50 wae. Ora apa-apa tak tampani ikhlas. Ini aku sandung jerimpetnya sidik, woy oke. Iya.
Lah kedune padha. Oh iya, 400 ya 200. Kowe sik nyanyi, aku sing mayang. Lah nek kowe apa kowe entuk sawer nek ora ana wayangan? Kok kowe arep nyindir dhewe ning tengah ning pinggir ningrong kono? Ora to? Ayo ora. Di sawer apa ya? Sing nanggap aku, sing ditanggap aku, kowe melu aku, kowe entuk rezeki, aku ya entuk rezeki, ngono kowe sah. Iya. Nggih, sah. Ning niku pun bacet tengen kula sing sesuk wae nggih. Ora apa-apa, sing sesuk ora apa-apa. Iya. Ya. Sakniki dimulai ya. Iya, silakan. Pakai bawa enggak? Pakai. Oh iya. Sinden kok mangsaku ora gelem basa Jawa ya saiki. Iya. Soalnya kemarin dari Jakarta. Waduh, men dari Jakarta kok. Eh, kali jenengan kok. Sombong ora. Oh, iki ana iki anu panyunan saka Korea. Wah, iki iso tekan Korea. Di live streaming no. Oh. Nyuwun lagu Kadung Tresno, Pak. Nggih, saking Mbak Mita Ristiani. Oh, iya Mbak Mita Ristiani, nggih. Yo. Saking pundi? Korea. Korea apa Korea? Korea aja ngece iki lho. Biayane iki wis apal karo awake dhewe sok ngirimi apa-apa. Bahasane pripun nek Korea? Korea bahasane wah jan. Kowe arep ngisin-isin ke aku. Mboten ngomiti kok lho. Ayo bahasane yo. Ora basa Korea. Aku ngetes aku kowe padha karo ora. Amin Korea. Sakit apa? Korea ya anggere nganggo ngeden. Kok ngeden? Penting to. Sing tempo ya kok. Ngono. Ditileki, Pak. Hah? Tileki. Tileki ngopo? Kok ngeden-ngeden ngene metu lho. Kowe ge sinden kok jijiki to kowe. Sinden kok kaya petugas DPU. Aja kok kowe, wiaga kowe tahu kok tak. Udah pinter-pinter basa Korea kok tak takon, ayo gek mangan. Ngusik. Oh lagi basa Korea aku ya. Dimulai nggih. Ayo. Nyingkar nyingku pamundutan meneh. Napa, Pak? Fragmen. Oh iya. Fragmen Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Oh iya. Saking Pak Parman Wonosari. Oh. Juragane Deli. Heeh, nek dicaosi. Ana dite ora? Ora iki wis tak gawe kon. Oh, lho katut dono 100 malen. Oh, ana 50. 50. Heeh. Ninggi wong pira? Loro. Kula leh Solikin. Selawi-selawi. Wis ra apa-apa mbangane kuli. Sak niki nang mengke. Mengko nek bar gubuk asmara. Ya. Solikin wis latihan ne pisane. Latihan apa? Latihan fragmen kok nek nganti ora apik ditek. Oh, pas lho nek ngawur ra pas gah aku. Biasane rak suarane tak dabling, mau wis ora nek didabling malah ra iso plus e. Rasa didabling. Oh iya nggih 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 nggih. Nggih, Pak, aku ngono. Ya. Terus ya. Wiwi mani nyingkar nyingkur neno lingsem yen ke ana pamundutan fragmen meneh sapa? Cinta. Mbak Ayu karo Mas Kesban. Napa fragmene napa nggih? Fragmene ya rumah tangga. Tresno tulus. Tresno
tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Neno nenano nenano. Ya, mangga. Yen liwat aku yo.